Sonten para pamirsa, kados pundi pawartosipun para pamirsa? Sami wilujeng. Remen sanget saged pepanggihan malih kaliyan kula Wulandari saking mahasiswa jurusan Basa lan Sastra Jawi angkatan 2013C Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya wonten adicara wawancara menika. Ancasipun adicara wawancara menika kagem mangertosi pangrembakanipun basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik. Para pamirsa, wonten wekdal menika kita badhe wawancara kanthi topik ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik kaliyan Ibu Umi Nayirotin minangka narasumber kita. Wawancara kita ing dinten menika wosipun ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik ingkang sampun dipun lampahi ugi panyengkuyung sarta reribet lan rancanganipun kagem ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik. Sugeng sonten tepangaken menika Ibu Dr. Hajah Umi Nayirotin MPD, salah satunggaling guru basa Jawi ing Kabupaten Gresik. Sugeng sonten para pamirsa. Kula badhe nyuwun pirsa, Bu, nyuwun sewu. Monggo. Kados pundi pamanggih panjenengan ngengingi pangrembakanipun basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik? Alhamdulillah pangrembakanipun dinten menika ngrembakane basa Jawi golongan rumaja ing tlatah Gresik khususe sampun sae, namung wonten sebagian ingkang kirang amargi tasih kacampuran kaliyan dialek Gresik khususipun. Lajeng kados pundi kahananipun basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik? Basa Jawi wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik menika, Mbak, sampun radi sae, senaosa to tasih kacampuran kaliyan dialek Gresik kados ingkang sampun kula sampaiaken kala wau. Tuladhanipun wonten tembung-tembung ingkang dialek khas Gresik tasih dipun angge wonten wicantenan saben dinten. Kenging menapa? Amargi Gresik menika tlatahipun celak kaliyan Surabaya ugi celak kaliyan Madura, dados basa Jawinipun ugi tasih kelebetan basa Madura ugi basa Surabayaan. Dialek Gresik menika kathah sanget tasih dipunangge kaliyan remaja sakmenika. Lajeng ing wekdal samenika kados pundi miturut panjenengan menapa kathah golongan rumaja ingkang sampun migunakaken basa Jawi? Alhamdulillah kathah, milai dusun ngantos dumugi wonten kutha kathah ingkang saged migunakaken, nanging menika tasih kacampuran basa dialekipun. Tur basa Jawinipun nggih mboten basa krama inggil, menawi krama inggil insyaallah nggih tasih rekaos nggih. Dadose tasih ndamel basa ngoko, basa umpami kok krama ngaten nggih krama madya namanya. Ngaten. Menapa rumaja samenika sampun ngecakaken undha usuking basa Jawi tumrap piyantun tiyang sepuh? Sebagian sampun wonten ingkang saged. Amargi mbok bilih teng sekolahan pancen dipun wucalaken. Sebagian malih wonten ingkang boten saged. Pancen rumiyin wonten SMP nipun, mbok saking SMP swasta ngeten, menika boten dipun wucalaken utawi dipun wucalaken namung setunggal kelas, nggih menika namung kelas 7 kemawon. Kelas 8 9 mboten, dados rumaose niku kok angel banget to ya ngaten. Mila dados mboten saged asale ngetrapaken unduk usuking basa menika. Pundi ingkang kangge tiyang sepuh, pundi kangge awake dhewe niku tasih ewet sanget. Wonten kathah nggih ingkang sok salah kaprah. Kula kundur rumiyin, Pak. Le, bapakmu lagi apa? Sare. Lah, kowe saiki lagi apa? Kula dahar. Lah, ngoten nika. Ngoten nika contohipun. Lajeng kenging menapa rumaja samenika kirang remen kaliyan basa Jawi? Nggih, insyaallah mboten namung nyalahaken remajane. Saged ugi wonten sekolahan kirang dipun ginakaken. Amargi pancen mbok bilih gurunipun dereng wonten. Wonten Kabupaten Gresik menika ingkang guru khas bahasa daerah, saking bahasa daerah mboten wonten sedaya kok, mboten kok sedaya SMP negeri nika wonten mboten. Namung sebagian kemawon. Ngaten. Nah, wonten sekolahan kirang, wonten keluarga nggih ngeten. Keluarga menika sok-sok ingkang dipun ginakaken malah mboten basa Jawa, nanging bahasa Indonesia. Amargi nek basa Jawa ki kuno, mula nganggo bahasa Indonesia wae. Ngaten. Lajeng wonten masyarakat, lingkungan masyarakat kirang mendukung ugi. Kathah ingkang masyarakat menika menawi kepanggih remaja ngoten, "Eh, kamu jangan di situ." Mboten kok, "Aja nang kono, Le. Engko mundak ngrusuhi wong salat," umpami. "Le, kowe iki wis dalu, kae digolek ibumu." Ngoten kan keco. Dados remajae, "Oh nggih, saged nggih," ngoten. Mergi menggunakan bahasa Indonesia menika ingkang dados kenging napa kok kirang remen, mergi mboten disengkuyung kala wau. Lajeng miturut panjenengan menapa kemawon ingkang dados panyengkuyung kangge ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik? Ingkang nyengkuyung nggih sami. Wonten tiga saking keluarga piyambak. Keluarga kedah saged migunakaken basa Jawi kangge putra-putrinipun. Lajeng wonten masyarakat, masyarakat ugi saged mendukung, umpami wong pancen mriki Gresik kan Jawa. Nggih kita ginakaken basa Jawi. Kok umpami ngriki menika Inggris, nggih ginakaken basa Inggris tiyang Jawi masyarakat. Sekolah ugi mekaten. Sekolah mboten perlu muluk-muluk sekolah unggulan, basa Jawi mboten dipun wucalaken, malah bahasa Inggris. Sekolah bertaraf internasional, bahasa Inggris di sanjung-sanjung, basa Jawi malah dipun icalaken. Lah, ngaten menika. Nah, dados ingkang saged nyengkuyung nggih saking keluarga, sekolah, masyarakat. Masyarakat tuladanipun nggih wonten kegiatan teng masjid ngaten menika, wonten albanjarinipun ngaten menika migunakaken basa Jawi niku ingkang saged nyengkuyung. Wonten kegiatan, contoh malih kados wonten sekolahan, wonten lomba ndamel geguritan, lomba pidato, lomba dongeng mawi basa Jawi. Ngaten niku ingkang saged nyengkuyung. Kathah sanget nggih, Bu, panyengkuyung menika. Alhamdulillah. Menapa panyengkuyung kala wau saged kalampahan ngantos samenika? Alhamdulillah wonten ingkang sebagian saged. Mugi-mugi kemawon sak tlatah Gresik mriki saged sedaya ngoten nggih. Nggih. Miturut panjenengan menapa wonten keuntunganipun kangge para rumaja ingkang migunakaken basa Jawi? Wah, alhamdulillah kathah sanget, Mbak. Pigunane remaja ingkang purun migunakaken menika insyaallah, Mbak, andhap asor, sopan santun, tur nggih ramah. Benten kaliyan menawi mboten purun migunakaken basa Jawi. Dados umpami menawi wonten tiyang sepuh liwat, "Pak, mau kemana, Pak?" "Pak, itu loh, Pak, di kepalanya." Pak, di kepala Bapak niku nggih. Tapi umpami menggunakan basa Jawi, "Pak, nyuwun sewu, pustakanipun wonten menapa nggih, Pak? Badhe tindak pundi, Pak?" Nah, menika nggih andhap asoripun sae. Pamila wonten remaja masjid menika, wah, jenengan menawi ningali remaja masjid saya andhap asor ngoten. Menawi anu mlebet ngoten nggih. Kan dipun wucali kalih ustaze. "Assalamualaikum," kan ngoten. Mboten wonten salat nggih, mboten wonten salat, wonten kegiatan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Menawi badhe lenggah, nyuwun sewu. Mboten moro kucuk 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 kucuk. Lenggah, mboten. "Nyuwun sewu," pun ketinggal andhap asor saestu. Lajeng kagem manyengkuyung basa Jawi, menapa wonten motivasi kagem para remaja supados remen kaliyan basa Jawi? Wonten motivasinipun. Contonipun menawi teng sekolahan, menawi tasih sekolah menika wontenipun lomba-lomba kados kala wau. Nah, menika kan kangge motivasi dados remaja menika remen. "Oh, aku seneng tibake basa Jawa ki penak, nggo ndongeng enak, nggo pidato ya enak, nggo ngomong ngene sesrawungan ya enak." Umpami badhe padu ngoten kan nggih radi ewet yen ya. Mboten matamu-matamu malih. Menapa mawon ingkang dados reribet ing pangrembakanipun basa Jawi wonten golongan remaja mliginipun ing tlatah Gresik? Nah, ingkang dados reribet menika nggih sami wonten tiga faktor kala wau, wonten keluarga. Yang napa kok dipun wastani reribet? Mergi kadang keluarga menika mboten migunaken basa Jawi, nanging bahasa Indonesia. Lajeng wonten sekolahan gurunipun mboten wonten. Pancen Gresik kan kirang mengangkat guru bahasa daerah menika. Lajeng wonten masyarakat. Masyarakat menika kak nggih wonten, Mbak. Ingkang sampun sae wonten. Ingkang wonten malih menapa malih ingkang biasanipun pasangan usia muda. Nggih, pasangan usia muda menika sok gengsi menawi ndamel basa Jawi, diarani kuno. Mulai bayek lahir procet pun diambil bahasa Indonesia. "Kamu anak yang ganteng, besok mau jadi apa?" "Apa-apa mau." Ngoten. Lajeng kados pundi jlentrehanipun ngengingi reribet kala wau? Nggih. Reribet-reribet kala wau menawi wonten keluarga ingkang tasih migunakaken basa Indonesia, lajeng putrane nggih damel bahasa Indonesia. Dados dangu-dangu remaja kala wau pun boten tepang malih. Pados kamus nggih angel. Mangke gurune teng sekolahan, gurune mboten wonten guru bahasa daerah. Lho Bu, guru-guru sedaya wonten mriku kan saking Jawi. Tapi umpami didadosaken kamus, kamus hidup, niku nggih ewet sanget. Umpami nyuwun pirsa, "Bu, nyuwun pirsa menika napa nggih?" "Apa ya, Nak, ya?" Ibu dhewe gak ngerti. Ngoten niku. Lajeng wonten masyarakat, masyarakat menika kados kala wau, pasangan usia muda sok-sok gengsi menggunakan basa Jawi. Dados ingkang dipun ginakaken namung bahasa Indonesia. Ngoten nika. Dados remajane nggih malih sampun ewet. Aku ki gek arep takon sapa, arep migunakake basa Jawa. Nggih. Ing wekdal sapunika para rumaja kirang remen kaliyan basa Jawi. Lajeng kados pundi caranipun panjenengan kangge narik kawigaten utawi minat para rumaja supados saged nderek ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika? Khususnya wonten tlatah Gresik, Kecamatan Cerme khususnya malih, sampun nate, Mbak, gandeng remaja masjid. Ingkang pinter Al-Banjari menika lah dipun gabung kalian gamelanipun nggih musik tradisional. Gamelan menika wonten Pak Pugo nggih nate menika gandeng. Lewat kesenian ngeten, remaja pertama tibake enak yo gamelan, lajeng dipun lebetaken basa Jawi, piyambake malah remen akhire. Nah, menika pertama. Nomor kaping kalih, menawi wonten sekolahan, guru menika kreatif angsale mucal, mboten namung umpami tembang macapat kuwi, mboten, ning nggih sak ora-orane. Umpami kok nek Bu Umi kon nembang pucung ngono, ah, iku lak yo pucung gresikan. Bu Umi pucung gresikan terus pundi, mambe bingung, kok disetaraken sidi kan saged lare remen. Parikan kuwi apa ya, ora mung cukup parikan ya iku contone, mboten, ning kula setelaken jula-juli. Nah, ngoten nika lare kan, "Lho Bu, tibake jula-juli niku parikan lho." Nggih, tertarik kan? Damel, terus damel jula-julian piyambak. Iku contone. Lajeng kados pundi pangajeng-ajeng panjenengan kangge basa Jawi supados saged ngrembaka wonten golongan rumaja mliginipun ing tlatah Gresik? Mugi-mugi kanthi anane kurikulum 2013 mangke saged dipuncakaken saestu piwucalan basa Jawa wiwit SD ngantos dumugi SMA. Dados sedaya remaja mangke saged remen tur tumut ngrembakakaken basa Jawa. Lajeng miturut panjenengan, menapa kemawon ingkang saged dipun lampahi para rumaja kala wau kangge ngrembakakaken basa Jawi khususipun teng wilayah Gresik? Nah, ingkang saged dipun lampahi nggih menika setunggal, nyinau basa Jawa. Nggih. Nek mpun disinau, diterapaken teng wicantenan. Lajeng remen kalian kabudayan basa Jawi. Boten usah ningali wingking, umpami contoh nek wingking rumiyin wonten tayuban, tayuban menika lak tandaan, boten sah dipun tingali negatifipun, tapi dipadosi mawon sisi positifipun. Lajeng menapa rancanganipun panjenengan kangge ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik? Kula kepingin rancangan kula mangke kecakaken kurikulum 2013 dumugi SMA. Basa Jawi dumugi SMA. Lajeng nomor kalih nggih, memasyarakatkan budaya Jawa. Ngoten. Dipun gabung kalian budaya modern. Mboten napa-napa, sae nggih. Matur suwun. Inggih, cekap semanten, Bu, wawancara kula ing wekdal samenika. Mugi-mugi saged migunani tumrap kula kaliyan sedaya masyarakat. Matur nuwun. Ingkang dados dudutan kala wau menika para rumaja mliginipun ing tlatah Gresik saged ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika senaosa taksih kacampuran dialek Gresik wonten ingkang lumantar kesenian khas Gresik. Cekap semanten saking kula, menawi wonten lepatipun anggen kula matur, kula ngaturaken agungipun samudra pangeksami. Sugeng sonten, mugi kita saged pepanggihan ing wekdal sanesipun.